A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut deui belajar membaca lughah. Kita berisalatus syam bahasa Jawa. Jasunnya kalasupna Jawa Sunda. Ai Jawa teuing mah teh geuningnya sok aya ken nu kararita. Orang bahasa Jasun dengan Jawa Sunda gitu. Halaman 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyamu utawi puasa biqaulil hasibi kalawan ucapane ahli hitung-hitungan. Ada nabi ahli hisab bae mangga. Wal munajimilan ahli palak. Tanapi ahli bentang. Heg. La yajuju oranana wenang yasbuta apa yang ta'arab natepakeun sahru Ramadan apa bulan Ramadan bil imarati kalawan tatengger cirinya. Al-ghaniyatil mabniyati kang bangsa sangkaan al-mabniyati kang den jenengakeun. Alal hisabi ingatasa hitung-hitungan au nadri atau ningali pinujumi ing dalem bentang. Lianna syariah karena satu syariat itu tegas nama hakikatna gitu, hakikatan wallahu wa majajan huwa rasulnya. Allah jeung rasulna hukum syariat harti nama hukum Allah jeung rasulna. Ina mau jabab pasti ngawajibkeun alaina ing atase kita sauma ing puasa bil ru'yatil adiyati kalawan paningali kang bangsa adil. Kang bangsa adat lain adil adat. Labi wujudi syari oranana kalawan anane bulan. Pala yukbalu mangka oranana den tarima kaumul hasibi apa ucapane wong kang hisab al palaki kang bangsa palak. Bihtimali ru'yatil hilali kalawan mantesan ningali tanggal illa anal hisab angin. Satune wong kang ngitung alladzi ya'tamadu kang nategenan eta napi kang tetegenan. Ya hasib manazilal qamari ing tempat bulan atanapi ing tempat idere bulan. Wadang diro zairihi lan kira-kirane lumakune komar. Wa in lam nuzibat lan sanajan oranana netepakeun ieu komar asyara ing bulan bihisabi kalawan hitungane hisab. Lahu wenang lahu iku tetap kadua hisab. Jadi jalma anu hisab maksudna mah rujuna teh wenang di dieu teh aya suma utawi yen tang puasa ya hisab wa utawi ya hisab binafsi ku tetap kalawan deweke hisab. In golaba lamun ngalindi ala dhoni ngatase panyanane hisab panyangka. Dukhulu syahri apa manjingnya bulan. Wa yajzi'uhu lan nyukupi hu ing hisab siamu apa puasane hisab. Hadza utawi iki siaman purudi saking pardune hisab. In sabata lamun tetep asaru apa bulan bil adilati kalawan pirang-pirang dalil asar iyati kang bangsa syariat. Wa kadzalika laniku kaya mengkono-mengkono hisab. Man utawi wong sedekah kang wis ngabenerakeun ieu man wing hisab ku salati kaya salat.
Painaw mangkasatuna hisab idza itaqada iku tatkala nekadkeun ieu hisab dukhula waqti sholati ing manjing waktuna salat. Painaw mangkasatuna hisab ya'malu iku migawe ieu hisab bidzalika kalawan mengkono-mengkono i'tiqad. Wala ibrata lan orana nada di ibarat biqauli man kalawan ucapane wong qalahu kang wis ngucapi man ing lapad akhbaroni wis ngawartaaken ing isun nabi sapa kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pinauming dalam turu bi anna lailata kalawan satuhune wengi awal Ramadan iku awal Ramadan. Wala yaziulan orana nasa saumu apa puasa bi kalawan kaul ijma'an kalawan sagem lange la lisakin orana kalawan sak Pero ya ting dalam paningaline man wa inama huwalan pastina huwa utawi ya sihu liadami dobetin naimi iku tetap karena oranana kapeleng geri kapeleng kanan kapeleng gerane wong kang turu gitu. Surutu wujubi siami utawi kilaiki kusarat wajib puasa yustarotu dan syaratakan li wujubi siami kadue wajib puasa Ramadan ing dalam bulan Ramadan anta tawafaru apa arep yenta sampurna al-umuru apa pirang-pirang perkara al-khamsatu kang 5 al-islamu sawiji islam bala yajibu mangkaurana wajib siamu apa puasa lal kafir ing atase wong kafir itu wajib bahayanya wujub adai lan ing wajib nekani pi dunia ing dalam dunia karena la yasi orang samin husaking kafir liana siyama karena satune puasa ibadatun iku ibadatun badaniyatun iku ibadah kang bangsa badan takiru kang butuh ya ibadah ila niati maring niat pan laisa min ahli niat nyai kafir mah gitu lain ahli niat ngenon puasa kan ibadah bangsa badan gitu. Ya Allah, entah kurang maulah so ngabanding-banding ulang ngagul-ngagul jelma kafir teh seperti kumaha itu utamanya cina Kristen rajin puasa rajin sedekah rajin budak beres anggap baik sosialnya ai kafir nu beragama lain Islamah itu lanjut dari pakana mangkana manik memin surutihi ku tetap saking syarat puasa al islamu apa Islam kasolati kaya sholat jadi sarua bae syarat-syarat puasa eta seperti sholat ya wa inama yajibulan pastine wajib alaihi ingatase kafir wujuba muakhadhatin kalawan wajibeden naon siksane bil akhirati dalam akhirat bimakna kalawan makna anallaha kala ing satuhune Allah yu'aqibuhu iku bakal nyiksa ya Allah ing kafir ala kufrihi ing atase kupure kafir wa ala tarkilan ninggale kafir li puruil islami kadue pirang-pirang cabange Islam aidon halemaning masyaallah nutubillahnya Qala ta'ala wis ngandika sapa Allah qala ta'ala wis ngandika ya Allah subhanahu wa ta'ala masuci ya Allah ma salakakum pisaqor
qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Surat Al-Mudassir ayatna 4 genep 42 genep. Maknane wallahu alam bil murad. Maknane wallahu alam utawi apa sawiji-wiji. Salakakum iku ngambah yemakum ing sira kabeh pisakor ning dalam neraka zakor. Qalu mangka ngucap muzallimin ya. Muzallimin dalam zaman zalim. Lam naku oranana isun kita. Lam naku oranana isun kita minal musallina iku tetap saking wong kang salat kabeh. Walam naku lan oranana ana ikit oranana isun kita. Nut'imu iku awe pangan kita al miskina ing wong kang miskin. Wa kunna lan ana isun sadaya. Nakhudu iku manjing isun mal khaidina. Isun sadayanya mal khaidina sumertane wong kang manjing kabeh. Wa kunna lan ana isun sadaya nukadzibu iku ngagorohkeun isun kita biyaumiddin ing dalam kalawan biyaumiddin kalawan dina kiamat. Wala yutalibulan ora den puri ya kafir bi kodoi kalawan kodo ida selamat tatkala manjing Islam ya kafir li qauli ta'ala karena pangandikane Allah ta'ala li maluhur ya Allah. Ing ayat kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Al-Anfal ayat 38. Maknane wallahu alam bil murad kul ngucap sira Muhammad lil ladzina kadue wong akeh kabeh kafaru kang kufur ya ladzina in yantahu lamun ngatogakeun ye alladzina yughfar mangka den hampura lahum kadue alladzina ma badosa qad salapakang teman-teman wis kaliwat yemma wali anna fi ijabi qada ima wali anna lan saklan karena satu fi ijabi ku tetap ing dalam nyubadanan qada i ngodoane perkara qada ima ngodoane perkara lah balikan deui wali anna lan karena satu fi ijabi qada ima iku tetap ing dalam nyubadanan ngodoane perkara. Patakang kapotan ima pialil kaping dalam tingkai kapir tan piron iku melayu anil islami saking Islam. Oh berarti dinyata dina halal hanan pihalil kafiri pihalil kupri tah ing dalam tingkai kupur kana ana ia kafir aya lapat kanan didinya. Dan firon niku melayu anil islami saking Islam wallahu alam bisawab.